Postal sambal sakina grat mama kung perempuan kan tembangi mama adit bapak rakyat tua-tua masih solot boy aja kalah karo anak ponakan heo sok mangka jicin kekati mamaku segono si merengakin pantun ibu kue keding mamaku tardi mamaku asman kue keding mamaku duku si merengakin mamaku blumbon mamaku duku tuli bandar kebo sing kenanga kebole ucul si jina bukmap Bendronge gaya priangan. Tobat. Campur karo kacang asin. Yo. Nah. Mamaku plumpon, mamaku plumpon. Mamaku plumpon. Sing mirengat. Tarik kacang. Tarik kacang. Kacang asin kari kacang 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 asin asin sopeng diuyahan asin sopeng diuyahan mamai desi asin sopeng hari api, hari api, api isi isi nusoten duduakan isi nusoten isi nusoten duduakan mamaku plumpon, mamaku duku sing mirengaken Dewa Jawata pada melu cereng bluloten ya tunggu kabeh dewa wong tuane jalan salah malah didukung ayo dewa kesimpar sing pengen ngayem maten natah tahanan yang sudah layak sesepuh plumbon Minangkane si mirengaken mamaku segono keding mamaku asman ke mamaku bu tara dia keding kebok pelok maning larase jadi sewengi nayaga geba gebok pengikian aja maning ngantuk angup gak beli kena kena angup tulung aja mangap Tuli blesak wis karo wong yang melarat jo ngantuk pisan. Layung sore lagu e. Sing mantan panitia temannya panjang. Oh maaf jelok layung sore durung diapalaken teman yang panjang sibuk sibuk ngeses pas jane ngeses pas ngeses ah sing bapak Rizal mame Nurul sing duwe plumbon
kidung bumi segandung lawe. Maka digabung akan mawon larase perawak gebok maning perawak kidung bumi segandung tetos kang yang hormati kita sebuah yuk. Hidung bumi segandung cerita rakyat bermain kanggo anak putu aja sampai keliru anak pendopo muncul kasih weru sejarah dibuka prahara jadi legenda Raden Wiralodra Satria Gagak Cerdas membela negara sampai wujud dirobah jadi Sri Kandi pilih tandangkan sejati Raden Wiralodra rela jadi ciptawati wong urip kudu sing ati-ati lan sing kliti wong urip sing ati-ati sebab ingin ramayu masih ana wong tua sejati ramayu iku asale ramayu minangka maneng dadi sisik sekolewang godongeng pari mindang beras ibur ibur ya tantangan gini gini pengennya selendro gebok belok maning sing butek mah gender kaya sing tenang enele sindin kegayem bae para Brahma sang yang agni sing nuntasaken awakmu maju makaten subagah yuwang gede aji kumpala geni kula gunakan matak ilmu pel metu geni ngirap rambut metu geni usak tambal tangan metu geni riak itu metu ya geni ya percaya singaran Brahma ku geni sampai buka rangsel ke metu ni geni bisa ke tandang berapa pakatan direk kamu mundur selaga belakang bakal maju tiba kesimpan tak pakar mati konyol Hey!
Najan wong lunga kudu ana sandungan niku. Kula sing bakal tandang trisula. Cis penetek iman kula gunakaken mangga niku. Dewa kesimpar den acaraken niku. Gono minangkani
Lepas kagungan yang ulun tara guru kaman trisula cis menetek iman cis terkesa yang landep menetek iku si angen-angen iman percaya ditugani bertara guru percaya musuh bakal sirna lap ilanging dewa kesimbar sinden sejati nek sing selebeteng bumi segandung sang yang bongkokan sepucu masih dulur ya Semar mulane tongkrongane ya pada senajan jadi dewa yang bumi sing orang mupakati yen betara guru jalan salah sebab bisa ke contoh nih betara guru melanggar karo aturan yang dewa mamaku sukuna ibu kue keding mamaku asmanto mamaku tardi sang bapak rijal meminurulkan merengak aduh sampai kaget aja tempat tembukan pecah hergan aku motor siji kang kaya kakange ulun betara guru gawe undang-undang dilanggar dewek sebutannya rajek mangan tanduran nebaka awale beli bener tekan turunannya kemangsat sambleng contoh Bida dari Dewi Purwa lagi tapak digoda ning betara guru wong beli gelem dipaksa ngetok nakama salah manjing ning jero bumi ngedadian raja ning buta arane bumi loka ana maning lakon ruwatan Bida dari Dewi Tanana digugah tapak wong beli gelem dipaksa akhirnya ngetok nakama salah jadi betara kala tergantung wong tua serengkang kaji dilawang teluk kabong bosong konge keding mamaku tardi minangkane simir ngakun aja lali salah Dewi Simbar kencana putri neng Prabu Tugu Wisesa dipinang neng ulun betara guru ora mawas diri kegarwa seputu ya tapi dekat semono cari wangsal neng tembang alaili lebak para neng baju yen tanah lebak tamtu di para neng baju ulun betara guru ring keseng lelakon kin priwe jalan ceritanya ulun Sigrotan broto mingal kacambur samyang adali lirat ati tuluteng godo dan wengkung manguncang niti benjang sangat jimi jilat nyong
medaleng wus pus pak sudah beraga kaya buta si mawaragil dewatan kakang nerata yeh adi penglamar gulombak tak nujuning negara awu langit manggi prabu tugu wisesa lamar demi simbar kencana andum masuki andum mulai ajak ditinggalkan dun sani guru ayan kiri sanyang dromaki sikroni robang sineko jajane kumisiden kontir kontir kumisema korban jiwa demi kang pembela membela gati-gati seri yang dilemak ning kene lagi mikiri apa kering bisa jelok mikiri negara aja negara mah anak si ngurus dewek anak bapak presidennya bapak Jokowi khusus lingkup Jawa Barat anak bapak gubernure bapak Heriawan lingkup kabupaten anak ibu bupati sirama wong cilik bisa telok mikiri regan yang cepulik aja melunjak sekilo pada korone manjak nabu kendang rong bengi regan cepulik sekilo patang bulu lima ewu barang sekilo sangang bulu ewu tanggapnya kapan? Ya iya ingat oh milik madrung tentu serok mikiri apa mblenaki apa nyang nyong nyang nyong oh mungkin temen rasane blena pikir selawase sekecelah beli dari duit tidak menembang ya sejen calon mega as sejen kaya cangkeming sinden gaya kun mana modale sing telu kagung sing duku sing blumbone sing kenanga kumpul kabeh gaya kun macam apa sing Kang Haji Dilah wong telu kagung ayo Kang Haji bos congkong
Nitip Rindu. Aku sama. Moyoki penyaron, moyoki penyaron. Maka sarang-sarang mendengarkan serok jungkringe mundun tangane kering baka wong lamun tangan disambidakan ing jitoku ngaluk kering katone gemesum kering yo wilujeng daluduh kakang saga ngucapaken sing adoan ora tahan bulan aku rindu rasane pengen ketemu wilu jeng dalu dukakang saga harap turu ingat aku moga sampai ya mimpi sing indah tentang cinta kita ora tenang yen lagi inget sampean ora tenang yen durung ketemu pasangan mamaku sukono angin bengi tulung sampean kena salam paperja salam rindu kanggo kakang sing tersayang wilujeng dalu dukakang sayang ngucapaken sing aduan ora tahan bulan nanggung rindu rasane pengen ketemu kalu buka tangan saya harap turu ingat aku moga sampai ya mimpi sing indah mimpi indah tentang cinta kita sampai yang mimpi sing indah mimpi indah tentang cinta kita gong gong ora ger-ger ya gong ya kadang inggih lagi goreng lumrah apa beli lamun cungkring demen bocah wadon ah ya lumrah kring sebab kuen lawan jenisnya sahwate wong wadon yen kedeleng ning wong lanang uga pada karo wong wadon masa karo setrum asal aja lanang demen lanang kaya pengegong ngincer kan isaro nimbal pengegong asal aja wadon demen wadon aduh haram hukumnya kudu kering ada ngomong padu bahaya bucah demen bucah di kering
bocah blumbon pulok ya yeah. Aduh ngomong oh wow, bocah Semirang ya ora wong nagrak tukang ngolol tahu ora gitu. Arane Dewi Simbar Kencana bagus temen arane gring putri tunggal anak semata wayang iya bener putri neng Prabu Tugu Wisesa sing negara awu langit indane nrima cintane cungkring eh? Sebab singaran cinta iku kring yen wis merembes ning sejroning kalbu ora pilih bulu cinta ibarat perang gampang diawali nanging susah diakhiri cinta lirik ibarat ngalang vokal enak suaranya kok masih enak be suaranya ya wak ya ya vokal tua anak ngeter ngeter ketemu nih ngendi kering nih ngaropan lea ora ning parean jaringan nopo ke Padang Wulan ku jaringan parean ora oh ning Nadranan ya ning Karangturi ora ketemu nih ning Impen waduh gong Dewi Simbar Kencana ngundang cungkringku Kang Mas lo saking pengennya sirak rambutnya berintik andan-andanan sejen kaya rambutnya rabine pengegong abang balas ngebot matane kiyep-kiyep damar kanginan sejen kaya matane rabine tukang selentem bledos sebelah cungure bangir sejen kaya cungure rabine menyelentem kaya galang biak di petak pinggir ya ora sama tak ora lambene manggis serengat lambe belah dua sejen kaya lambene rabine pengegong songet gulune panggel badane kuning langsat bakang inung banyu putih katon lewat singgorokan saking bening yang kulit toli baka gulu panggel yang dari sinden kuat ngelike beyakane ngitar dames bokonge merang segedeng tak sawang limbeane kaya sapi gegayem tobat Simbar Kencana anu mana Simbar Kencana wah soak sih lagi kayaknya terus gak apa-apa ceng oh ini kayak Cirebon Pegote panondari harap didol sinden soalnya gong sampek naning bapak gong malah tujuannya jungkring yang iya sida kawin karo Dewi Simbar Kencana mangka anak nunggal yang rama mertua Prabu Tugu Wisesa lengser ke Prabon siapa sing ganti yang tutup mantu deh wah iya ya kring milik kring mulane kuat tanah jungkring dewe tujuan siap kring lamun sira sida kawin tolit diangkat dadi raja reang dadi panglima gareng bakal buntung duala ceblok dadi pang nenem pang pitu pang bolu pang sanga pang gropak menggolongannya pengendang lah sampai ke kening bapak primen jare bapak mupakat apa beli lamun cungkring anak timbalan nembek cungkring mancing
Bagong dingin sing nyampekna. Oke. Tapi awas ge, bokat sudah sida kawin dadi raja. Ya, sida sing tak angkat dadi panglima. Aduh. Kok sida meneng ning kene ya, reang sing laporan. Aduh, Kanjeng Rama. Putra panjenengan rawuh. Nung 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 tung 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 tung. Edan nebeli Bagong. Pak, lamaran Dewi Simbar kencana, Pak. Batin gula kaya pegot, pegot apa? Menggenen rasane wong lagi kepegot tresna ya, Cak. Pungkir kadar sing mah kadar bibi sadi sasi srengenge kembar lima lintang lep gunareng siti sawiji tenan urip ngisun karo sampean mamaku asmanto sarana mamaku sugono ekdi minangkane mamaku plungkon dhewe ibuku ekdi melonglong matamu nanang saketep dipisang ucap hang rebeng-rebeng manira wis ngelayu manira wis ngelayang katon kelun kelun ketinggal sing ketebian kayang gagas maning pikiran kaya nangis sajroning batin iwal nasib sing kebangetan mancat semplak ngrawil gropak mencelat ning gange tungkang Gusti kulane ngampun mamaku asmono
mamaku Asmanto, mamaku Plungkon Sri Tembangi, mamaku Asmanto, mamaku dukuh dhewek kang ngurmati. Mamaku Asmanto, mamaku Asmanto, mamaku Asmanto. Mamaku Asmanto, mamaku dukuh dhewek minangkane sing ngurmati. Kanggo mamaku Rican. Mamaku Tardi. Sareng Bapak Rijal mamai Nurul Ekdi minangkane sing deplungbon Bapak Narabos proyek. Haji Kunadi Ekdi bos sayur dhewek bos proyek Mama Nara mamai Rijal. Sareng Mimi Bapuk Kekedi. Mimi Bapuk bos tau saking Nagrat. Bandar kebos saking Kenangan. Minangkan sing rengaken Mama Kuasmanto dhewek kami tembangi. Ujuh seneng. Hei, Mamaku Sukono. Mama ora sing doyang kuti Mamaku Tardi Ekdi. Sing rengaken ajalane sawas. Sareng Mama Narek Ding minangkane bos proyek Mama Rijal Ekeding. Mama Rijal sing deplungpon. Mama ning rong bos tangan Ekeding minangkane sing rengeki. Mama Rakman Ekeding minangkane bos pasodek mimiti. Kang kaji cilik Ekeding minangkane wong teluk agung dewek. Sareng Bapak Narek Din minangkane wong Gadingan separ wong Punggon setugel. Bapak Nara Mamaku Sugono. Ibuku Sri Tembangi Mamaku Sugono kang hormati. Sareng Mama Lurasing Dayang Putih Ekedin. Mama Lurasing Dayang Putih ibuku. Mamaku Sugono dewek minangkane sing hormati. Yen awan dadi bayangan, yen awan dadi bayangan, yen bengi dadi impian, yen bengi dadi impian, yen bengi dadi impian, hari yen awan sing dadi bayangan. Perijam nang kasing dua plumpon pos proyek Ekeding minangkani Mama Nadewe. Sereng Mimi Bapuk minangkani bos tau saking Nagra Ekeding. Bandar kebo saking Kenangan, bandar kebo Mama Rahman minangkani bos paso dewe. Sereng Mimi Ekeding kaji cilik wong teluk agung Ekeding. Kang kaji cilik wong teluk agung bos songkong. Ibuku Sri Tembangi mamaku Tardi simirngake mamaku Sugono Ekeding. Mamaku Sugono, mamaku Sugono, mamaku Sugono, mamaku Sugono, mamaku Sugono. Mamaku Sugono, mamaku Sugono, mamaku Sugono. Mamaku Sugono dewek minangkane sing ngormati. La a
dosa pikir ini segala tindak laku rukun runtut pebarengan dukun runtut sauyunan yang ringan sama di jinjin yang berat sama dipikul gotong royong pebarengan sesepuh plumbon minangkane si merengakun mama narek di bos proyek dewe mama rejal bapak rejalek di ngesing de plumbon mama narabas proyeknya kedi mimi bapuk minangkane bos tau dewek minangkasa pinagrak hajalani salah wasi seneng bapak sing dadi wong tua yen deleng anak akur karo dulur rukun karo tangga batur duwe anak tenggang rasa urip bermasyarakat sili asah sili asih sili asuh Cirebon pekot gini ya iya nyambung panondari iya semono ngomong menang curi jotos gitu barek main jotos memang jadi mengerti hidup dengan agama itu terarah hidup dengan ilmu mudah hidup dengan seni indah agama tanpa seni sepi seni tanpa agama buta alias picek goreng durung metu goreng cecek sih lo goreng juga goreng siap bapak tua curis laka curnis mas curis nun peang wong lemu dundang peang peang soten idene reang goblok sudah mau pinter ya Riz kayak pengegong gelarnya gak SE duduk sarjana empang Astra Jingga Bagong atur nuhun atuh bapak bagal bundung nun ai tuala weh ada apa pak manggil-manggil saya ceblok wek oke bos bitarota cerajas non si bapak jonggrek sakit pak guru jonggrek bakal beli hadirku sakit jotos tak beli guru lah mau cakin nemen siap ya kenceng bahaya di gareng perhatian perhatian melonglong mata menonang sakit capri bisa ngucap kowe kaget maning hati nih mametin sing duwe ki gedhen pesawahan dhewek ngaturake matur kesuwun mamai atin bandar keposok kenangan ilang libur bri kelipur tambah lawas bandar kebo dadi pikiran Jungkring gedelenge waktu kian misah-misah bae karo bature. Sinden wangsalan gambarane wong urip ning dunya lir umpama dalang sing lagi cerita. Anak izun lima putun izun loro ipek siji anak lima Bagong Duala Pitarota Ceblok Jungkring putu loro Gareng karo bagal buntung
ibene siji curis, artine curis mancur lan aris. Mancur yang banyu saket tembunge jare wong tua pengen menusa asal barang sing papat. Ajining banyu, ajining geni, ajining angin, ajining bumi. Asal sing bumi balik ning bumi ana lafat inna lillahi wa inna ilaihi rojiun. Kok arep mati sira kuris? Ora penjabarane kuluren. Dadi artine aku dipecahkan penjabaran. Maka inna lillahi ku mati. Lambang artine juga mati. Bare. Urusan mati. Barang papat jagate jagat madampat lor kidul wetan kulon. Kinki ana artine. Yang artinya maju ya tong. Ari lor ku bahasa nasionale ku apa? Utara. Oh iya. Kidul selatan, wetan, timur, kulon, barat, artine layembu. Setitik bapak ngupai pengertian ing sira. Lor singaran utara, artine utara urip iku mung sementara tawas. Aja malingane ampekan loli tuku. Sikil lunga-lunga bloli ngurup awas urip mung sementara. Sing titlen ngeti-ngeti sing awas tindak lakune, sing awas laku lampane sesepuh plumbon. Mamai atin sereng bandar kebo keting minangkas saking kenangan dewek bandar kebo matur kesuk. Jadi artinya utara urip mung sementara. Kidul selatan, selatan sering-seringa maca solawatan. Ana solawat Nabi, solawat Badar, solawat Nariah. Wetan timur, hati-hati yen wis oli umur. Baka wis kepala seket swidak ing hati-hati wis setengah abad mancing aja usia wis lanjut anggon-anggone madani bocen nom nganggo anting-anting sebelah waya ajan subuh masih ngringkeling jondol botol kosonge nyanding aja tekang kono golongane tuang seksopon ini mau ngapain. Ana tatoe tangane. Terakhir barat. Artine yen wis lebar kita arep nuju ning akhirat. Pokat batur bubar bundunge sekarat. Kegeden koler. Wah, ngomong sepak. Bundung. Aja sewotan karo batur. Gandrawi sarawai kuning kembangi demene kepati wasa sayang pisang ngaklani sing durung bisa memening rum blok sanggrahan sereng mamai ngati nekdi kantun mamai mundari sing mirengat. Memang bapak lamun dongengi anak mancing ning ati sanubari. Tapi kadang-kadang zaman kini pak mong dipoyok pengen ngalem ngalem awak dewe ya. Toli rebutan bener rebutan jujur kutinggoning lambe. Ya wis lumrah. Aja maning wong ki yang gawe amal yen bling aku bener. Bose bajingan gang aku ya ke bener.
contohnya sira operasi pengikian ning desa kuen arane wong kuen duit celangan duit semono puluh juta anak buahnya dikerja dikarap garong balik laporan karo bose olipiraan garap lagi bengi sing jujur sira ngaku karo iso olipiraku dakate bibit yang bajingan ngomongnya ku jujur mulanya isun deleng cungkring ora serawo ora peka ora matur duweni tujuan apa enak-enaknya cungkringnya diundang meneh toli deng takoni nih bapak dakat semono bapak kudu setuju yen bisa setuju ke tok kadil bapak soler yang ngerti di panglima ini bapak eh. Rokok cendek pembuang tegesakan janjikan dingin bandar kebosak yang kenangan serengkan kaji cilik ya keding minangkawong teluk bagung dewek bosong kok mama gasa mekeding undangan menek cungkring ya bagok Mimi bapuke kedin minangka bos tau saking nagraha sareng mama nare kedin minangka bos proyek dewek mama ngerijal mama ining rum minangka neblok sanggrahan dewek mama yatin ajanani senabase mama mundari saking dukuwetan bapak rijale keding sing dep lungkon mamange nurule keding minangkane sing nyaksengi tipis sok kungsi bahla pasini bangsa urang tepung tetap memiliki asir ngomong asir kurang ges ngedalkan janji kembang ros kaya sisi cahi nu jadi saksi si bebeca pacar murah ularek aral subaka margi pang sini pahla pang harapan diganti hujan cimat katon cungkring radanan panglin cungkring yen duwe peniatan duwe tujuan aja lok nyingkur karo wong tua ibu kang ngandung rama kang yuga ibu kang upai dalan keselamatan rama pangkal derajat Palung balen dikasantun yang jalan-jalan dokai katun kaya katun yang pikiran derajatnya wong tua wis kanggo kembang lambek yen anake jadi pemimpin tentu bapaknya ku jadi raja yen bapaknya jadi pangkat tentu anaknya jadi pejabat yen bapaknya jadi mubalek tentu anaknya jadi ustad yen bapaknya jadi dalang tentu anaknya ya bisa dalang aja lo nyinggur karo bapak dirasa
Petis manis bendram penyune kacang kena pisangan sangut sapke. Toang dawak kulon eretan ngomongnya kagok. Sekok riang su ngomong. Pak, ada wong duwe anak lanang umur 7 tahun tekan 8 tahun kuda apa kenapa? Jadi sunati menurut ajaran agama Islam. Mulane kramai inggile sunat ku selam.